Rasa Tresno. Jeta sesarkan kalian pagiutan Rasa Tresno. Dipun abadakan rumah tarwikyo syuting duta. Sanela elok, elok. Biar mereka langsung saking penjara pun Bobo Nyoto. Mapan wonten ing Tapen. Sanela. Iya kuno kuwi. Thank you.
matur suwun sangat kadang lu sepuh Kung Sumo. Matur duit karo Kang yo ngene iki. Terima kasih. Wah, bocah ajan pecicilan rono rene selak seneng. Lah yo momo ra diwoi-woi bibit iki ora yo nyameng diwoi-woi. Matur suwun sangat. Matur suwun ya, Pak. Nggih, Mbak Eka. Matur suwun Bos Kombi. Yuk, Mas Wito.